Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil ya, mulai nomor hadis 193. Hadisnya nomor 193 322. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil Fudail bin Husain Al-Jahdari wa Muhammad bin Ubaid Al-Hubari wa lafdhu li Abi Kamil. Qala haddatsana Abu Awana an Qatadah an Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yajma'u wa an-nasa yaumal qiyamati fayahtamuna lidzalik. Wa qala Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Fayaquluna lawis tasfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadza. Mun kepanggih. Yasma'u ngumpulna sapa Allah. Yasma'u ngumpulna sapa Allah annasa ing manungsa. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Fayah tamuna mongko dadi padha susah sapa annas. Fayah tamuna mongko dadi susah sapa annas lidzalika krana mongkon-mongkon jambu. Iku dikumpulna susah. Waqalan dawa sapa Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Mongko den paringi ilham, den paringi ide sapa anas lidzalika krana mongkon-mongkon jambu. Rupane ide golek syafaat, ilham golek syafaat. Fayaqulu namangka padha ngucap sapa anas. Lawis tasfa'na ala rabbina. Lawis tasfa'na. Mbok yo njaluk syafaat kita. Ala rabbina ing atase pangeran kita. Hatta yurihana sehingga maringi enak sapa Allah utawa ngringanno sapa Allah nak ing kita. Mimakanina saking tempat kita hadza ya iki lamatan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayatuna Adam. Mongko padha nekani sapa Anas Adam ing Adam. Fayaqulu namoko padha ngucap sapa Anas. Anta Adamu Abul Khalqi. Anta uti panjenengan iku Adam iku Nabi Adam, Abul Khalqi kang dadi bapake makhluk kabeh. Khalaqa Allahu biyadihi. Khalaqa nyiptakno ka ing si panjenengan sapa Allah. Biyadihi kelawan astane utawa kekuasaane Allah, lan astane Allah. Wa nafakha lan niyab sapa Allah fika ing dalem sira, fika ing dalem panjenengan min ruhihi saking ruhe Allah. Wa amara lan ngutus sapa Allah al malaikata ing malaikat. Fasajadu moko sujud sapa malaikat laka maring panjenengan. Isfa' lana inda rabbika hatta yurihana mim makanina hadza. Isfa' kula aturi nyafaati panjenengan lana maring kita inda rabbika ana ing kersane pangeran panjenengan. Hatta yuriha singgo maringi enak atau maringi istirahat sapa rabbuk na ing kita mimakanina saking panggonan kita hadza ikilah makan. Saya kulo mongko dawuh to jawab sapa Nabi Adam, lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum, iku ning posisi nyafaati, iku gunakum iku ning posisi sing iso nyafaati. Saya kulo mongko eling sapa Adam khotiatahu ing salai Adam. Allati rupane khotiah asoba kang mekenani sapa Adam. Faistahi mongko isen sapa Adam robahu ing pangerane Adam min hasange khotiah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh nuhan ing Nabi Nuh. Awalu rasulin ba'atsahu wa awala rasulin. Tegese utahe Nuh kawitane rasul. Bahasa ingkang utus ing Nuh sapa Allah. Wala dawuh sapa Nabi fayatuna nuhan mongko padha sowan sapa ngakeh nuhan Nabi Nuh. Fayaqulu mongko jawab sapa Nabi Nuh lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi nyafaati. Fayat guru mongko eling sapa Nuh khotiatahu ing saleh Nuh. Allah dirupane khotiah asoba kang nglakoni sapa Nuh. Faistahi mongko subhanallah mongko isin mongko malu sapa Nabi Nuh robo ing pangerane Nuh min hasange ikilah khotiah. Walakin itu tetapine sowana sira kabeh Ibrahim ing Nabi Ibrahim allazi rupane nabi. Kita khoda ingkang ngalabu ing Nabi sapa Allah khalilan ing dadi khalil dadi kekasih. Fa'tu namung padha nekani sapa khalqu Ibrahim. Fa'qul mongko padha ngucap sapa mongko jawab nggih sapa Ibrahim lastu gunaku.
Lastu ora ana sapa ingsun gunaku ana ing posisi iso nyafaati. Wa kullan eling sapa Ibrahim khotiatahu ing salah Ibrahim. Allah dirupane khotiah. Asoba kang nglakoni utawa kang mekenani sapa Ibrahim. Fa yastahi mongko isen sapa Ibrahim robbahu ing pangeran Ibrahim minha saking khotiah. Ini kalau terangkan ini masalah napa syafaat. Ya tentang hadis Muslim ya termasuk kalau bulan balik ya hukum Islam nggih berkisar tentang setunggal niku Quran nomor kali niku Bukhari kalian apa Muslim itu sing di Ismail ulama nggih masih cara Wahabi cara semua firqah Islam itu make Bukhari Muslim. Menyangkut syafaat itu Imam Muslim mengebabkan nggih tenggene kitab Muslim dibabno teng baru adna ahlil jannati manzilatan apa fiha. Jadi masalah syafaat itu dikategorikan penghuni surga sing paling ndek. Jadi anggere ana wong kok butuh syafaat niku mesti di atas warga paling apa? Ndek. Sing jelas syafaat itu ngeten iki sampeyan ngerti asal usul syafaat. Syafaat itu satu nisbat. Ya, selama ini kan yang terkenal syafaat itu nggih. Nggih kaya rutinitas MC ngene. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita tenggo-tenggo syafaatipun teng akhir napa? Teng dina napa? Wong nyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu sing ditenggo-tenggo napa? Syafaat. Lan kula setuju sebagian kiai pendapat ora setuju syafaat, ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Kowe nek butuh syafaat itu artine seneng ngel-ngelo napa? Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi kepanasan ning ora-ora masar gak mlebu-mlebu swarga mergo ngurusi gento. Di wong butuh syafaat artine butuh ngel-ngelo sinten? Kanjeng. Jadi dia kurang ajar, paham? Dan dari awal wong butuh syafaat nang kategori wong kurang ajar. Sehingga mlebu swarga butuh napa? Atau berjuang apa ngel-ngelo sinten? Kanjeng. Ora-ora masar puana. Nabi ngodat ngadeg rambung swarga butuh ngenteni napa? Gendo-gendo. Dia kalau cerita ini, sebetulnya masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Ini geleng-geleng. Kalau tanggung jawab dengan ngarepe pengiran. Masalah syafaat itu tidak banyak riwayat. Memang sahih tapi tidak banyak riwayatnya. Yang paling banyak riwayatnya tentu masalah surga, ingin masuk surga, amanah wa aminah sholihan. Itu yang diulang-ulang Quran. Ya sudah berkali-kali hadis juga gitu. Standarnya apa? Amanah wa aminah sholihan. Tapi kemudian karena manusia punya banyak kepentingan, maksudnya itu hidup poya-poya mati masuk apa? Surga. Hadis syafaat itu begitu populer. Mubalek, MC, Kiai, kuwabe seneng ini kita ana syafaat. Go karepe iku oleh nakal sithik-sithik tapi tetep mlebu swarga bisa syafaati Rasulullah. Ini termasuk pelencengan, ini termasuk pelecehan. Itu tidak benar gitu. Sesuatu yang tidak banyak riwayatnya. Kemudian menjadi agul-agulan karena interest pribadi, karena kepentingan apa? Pribadi. Jadi Imam Muslim sendiri itu syafaat tidak punya bab. Tidak punya bab. Dia bagian subbab. Cara buku masuk apa? Sub. Bagian dari apa? Bab. Tapi tidak punya bab sendiri. Cara kitab fikih bukan masuk faslun. Tapi far'un apa? Orang bu faslun apa? Far'un. Kenapa begitu ya? Karena yaitu tadi ya. Untuk masuk surga itu ada kategorisasi, ada kelas-kelasan. Misalnya sing masuk surga biwiri hisab. Ya, misalnya sabuna alfan biwiri hisab. Terus ada yang karena punya amal tertentu, misalnya jihad, bahkan tanpa hisab. Karena amal tertentu bebas audit. Yaitu kayak Nabi ngendikan ada yang sulusu yadkhulunal jannata biwiri apa? Hisab. Ini yang standar ya. Kemudian makanya niki tenggene kitab Muslim. Babnya itu masuk kategori babu adna ahlil jannati manzilatan fiha. Jadi syafaat itu dimasukkan ikut bab calon penghuni surga yang paling nomor rendah. Adna itu ndek. Afal tabdile adna paling ndek. Jadi ndek ijek napa? Adna. Jadi nak kowe dadi kiai kok bangga syafaat itu dari awal kowe kelas adna. Paham ya? Kelas napa? Ndek, ijek nopo adna apal tabdil banget nopo? Ndek. Paham ya? Jadi riwayat tentang syafaat itu tidak banyak. Apalagi Nabi sering ngendikan
ya Fatimah la ugni angki minallahi syai'an. Aku lah ora iso nulung kowe. Itu diulang-ulang Nabi sering ngendikan la ugni angki minallahi syai'an. Bahkan di Quran itu semua kata syafaat itu diistisnai bimasyiatillah. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atu syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Pirang-pirang malaikat ning langit itu ora berkutik, ora iso ngajakno proposal syafaat. Ya, kecuali diberi izin apa. Ning ayat kursi ngoten wala yasfauna illa bi'izni. Semua kata syafaat di Quran itu diistisnai langsung pakai illa bi'izni. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u. Tapi kemudian karena manusia itu ingin nakal tadi di swarga, terus hadis syafaat itu begitu populer. Populer supaya jadi rutinitas MC sa Indonesia era janjian mesti sholawat salam buat kunjuk kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo napa? Dene rawani mending ngene. Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihadipun. Rawani. Wah, kere. Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihad bi amwalihi wa anfusihi. Nabi sing liwat sing demi pangeran berjuang ngentekno donya, ngentekno roh. Kok rawani. Ta sifati dek ana Nabi sing istiqomah jamaah subuhan. Misalnya nak dekne medhit kategori kikir nyifati Nabi sing istiqomah jamaah napa? Subuh. Ora wani jamaah subuh ora kuat. Akhirnya nyifati Nabi sing khazun nafsi, sing nyafati dene. Ora kira-kira. Nyifati Nabi kok sing untungno napa? Jadi kowe cara kowe sowan Mbah Hasan Mangli ta sowan Mbah Hamid Pasuruan sing ngekeki dhuwit kula. Dadi lho piye wong nyifati wali kok sing terkait awake dhewe. Mbah Hamid ingkang nyukani arta kula. Jadi ora sifat tentang Mbah Hamid tapi tentang hadun nafsi. Padahal sifat apa? Sifatnya Rasulullah yang sering diulang-ulang di Quran tentu keberadaannya yujahidu fisabilillah. Paham ya? Yujahidu apa? Fisabilillah. Yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzak. Sifat Nabi Muhammad yang diulang-ulang di Quran kan itu. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Sifat Nabi yang diulang-ulang di Quran itu. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim walladzi fa'ata fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa zakihim. Yang diulang-ulang pasti seorang rasul yang mengajarkan Quran, yang membacakan ayat-ayat Allah. Mulane kula wis entek GR ning ngarepe pangeran mulai. Kula nu jarang maca selawat, tapi nak mulang terus, kula muti-muti mulai. Karena ciri utama rasul niku yastu alaihim ayatika, ada alaihim lho nggih, eling-eling wonten apa? Him itu domirnya jamak. Ciri utama rasul itu selalu membacakan ayat-ayatnya Allah pada mereka alaihim. Kalau ulama itu warasatul anbiya berarti ciri utamanya selalu membacakan ayat-ayatnya Allah kepada mereka kayak ngajar. Itu sifatun kasifatun ya, cara ilmu balaghah disebut apa sifatun kasifatun atau sifatun lazimatun. Sifat yang selalu ada pada rasul adalah yatlu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya Allah. Itu yang diulang-ulang di Quran teng juz sekawan teng surat Jumat, dibalik malih teng surat Baqarah diulang-ulang. Memang ada posisi Nabi, status Nabi sebagai musyafi, tapi itu tidak banyak hadis. Awana awalu syafi'in, ana awalu musyafi'in itu tidak banyak. Gini geleng-geleng. Sehingga kalau sama-sama ngelem Rasulullah kudune dengan sifatun singka sifatun. Nah, tenggene Quran, misalnya sampean dari ahli fikih. Jadi ahli fikih halal haram. Nak sampean niati tawassul teng Nabi itu luwih efektif. Karena termasuk sifatnya Nabi al-ummiyal ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal akhlal allati kanat 'alaihim. Termasuk sifatnya Nabi adalah tegas. Yang haram-haram yaitu khaba'ith, yang halal apa? Halal. Terus Nabi punya sifat wa yadh'u anhum israhum, punya tradisi menghilangkan beban umat.
Misalnya kalau kamu jadi politikus, jadi orang kaya, jadi apa saja, punya tradisi wa yad'un apa? Israhu. Punya tradisi mengeringankan beban apa? Umat. Wal akhlal allati kanat alaihi. Belenggu-belenggu yang ada pada umat dihilangkan. Jadi ini pancen kula niat nerangno masalah syafaat, tak niati ben sampean niku ben ora terlalu bayangno syafaat nemen-nemen. Niku khazun nafsi. Sampean seneng tenan ning Nabi, mestine neresno agamane Nabi, jihad. Nah, kula wingi jam 11 terus teng sarang, terus kula wingi pas Sabtu akhir bulan, kula yamenten sing mulang teng Bojonegoro sampai jam 11. Sisuk mulang ngaji malih terus mriki yo mulang meneh. Mergo kula sederhana. Wae sifate Nabi ning Quran sing sifatun lazimatun iku Rasulullah yastu alaihim rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yastu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Tengene surat Jumat ngoten waladzi ba'atsana wa fil ummiyina rasulam minhum yastu alaihim ayatihi wa yazaki. Itu yang diulang-ulang. Kemudian memang ada syafaat. Tapi sebetulnya asal usul syafaat itu di tabwib, di far'un, ya napa? Zaman saiki bayangno, ora-ora masar panase ngono. Kanjeng Nabi kentar-kentar ing tengah ngenteni kowe-kowe rembus swarga. Kowe kira-kira sakit. Kira-kira mentolo, nek mentolo ya jahat. Wis sampe swarga mergo ngamal, misale kowe lomo utawa seneng amal. Negara hadis ila mata adam ing kota amalu ilamin salasin sedekatin jariyatun ora ana ning hadis ilamin salasin syafaatin ora ana. Oh ora modal. Swarga dimomo. Ila mata adam ing kota amalu pertama no ilamin ila bi idar salasin pertama no sedekatin jariyah. Gelem ngamal lomo. Aw ilmen yang tafaubi malah ngarang ora kiai ora ulama. Awalatin solikin ya tulah, bapak bedik mesti anaknya apa? Bedik. Paling mungkin sudah konditor ya itu paling gampang. Orang butuh soleh, ya orang butuh dia anak soleh. Ya malah mau terletak. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu jarang disinggung sekali. Lah populer syafaat mergo tiap MC pidato nerang no syafaat. Jadi jangan kira populernya syafaat itu terus menjadi hadis ini populer dan sebetulnya hadisnya itu tidak populer. Dipopulerkan, paham ya? Kaya ayat poligami ning Quran nak mesti tok tepangki kumato balakum minan nisa masna Rasulullah apa? Tapi populer. Sing ayat sing bulan balik iki kadang enggak populer. Iku nunjukno nek wong bekadun. Ayate sitok kok populere ngono. Ayat jihad pirang-pirang rapati populer. Padahal wajah itu bi amwalikum anfusikum serak nek diitung. Tapi ora populer. Paham? Mergo wong wedi. Paham? Napa? Yo ketok nek manusa hadun nafsi. Sak kiai ne wis hadun. Sak kiai ne ora ora. Akhirnya syafaat populer. Kemudian kita wajib meyakini nak Nabi ini saged nyafaat. Ya saged napa? Nek kula pribadi pancen mboten arep-arep syafaate Nabi. Mboten krana sombong sakake, paham nggih? Napa? Mungkin apa? Nah, teman mentolo nggih monggo, nyen kurang ajar. Kula salah. Loh, saya itu tidak sendiri loh dalam pendapat ini. Umpama kula kepen disafaati Nabi itu karena kompensasi politik, karena kontrak politik. Kanjeng Nabi piye wae tedire jinan pun kabundut. Si Abdul Qadir Bae Sultanul Auliya lah tedire wis. Piye wae nak tahun 2009 sing ditedir mulang Quran pokoke kula. Wong kula sing ijak urip. Paham ya? Jadi kayak kula nggih berhak mlebu swarga wong kula piye wae melok-melok ngrumat agama. Itu ndak apa-apa. Daripada ke arep-arep syafaat nganggo cek kosong, sedekatin jariyatin ra gelem mulang ra gelem. Mau amen. Nyifati Nabi ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham? Iku nganggo BG palsu cara wong nak. Dosa yo. Nganggo duit fiktif, nganggo duit napa? Lah ora-ora sampean tangga Nabi arah kula. Kula nu maca hadis Nabi ribuan. Saya punya sanad juga ribuan. Saya tahu betul tentang syafaat. Bahkan lafaz syafaat sendiri di Quran itu tidak ada kecuali diistisnai illa liman irtadha wala yasfauna illa bi. Kemudian ada lafaz yang dimaknai syafaat. Gini ku maqam mahmud.
itu rata-rata dimaknai syafaat. Tapi itu sendiri tidak dengan redaksi kata syafaat. Oke? Tidak dengan redaksi kata syafaat. Yang tinggi ayat itu asa ayyabasa karobuka makomam. Itu saja tidak ada kata syafaat. Mau dimaknani napa? Ben sampean gak salah paham. Saat Kanjeng Nabi. Yen tak niati kula ngaji ini. Ngrejep-rejep. Rejep-rejep wis tak niati pokoke ben Kanjeng Nabi rada nang bus warga nang wis. Ben mati sing salah dhewe ben keleleh. Mboten anjing salah dhewe. Mlebu swarga niku gampang. Mau butuh iman kalian amal soleh, mboten butuh duit 1 miliar ora duit. Cara mlebu swarga syaratnya duit 100 miliar, ya angel. Sing iso mlebu Prabowo duit 1 triliun. Mlebu swarga ku gampang. Mau butuh amal awak amilan apa? Soleh. Ku gak modal kabeh. Wong ra zina iku gratis, zina malah bayar barang. Nggih betul. Wong ra zina iku gratis, paham nggih? Zina dadak bayar. Berarti luwih murah swarga timbang neraka. Neraka bayar lho, zina napa? Ora zina ora usah. Murah di swarga ben neraka. Selingkuh bayar, ngawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh berarti gak butuh Lan manusa bento, sing bayar dibiayai neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Mangane kok anak ngenyak manusa wa kana linsan doluman jaulah. Duasan manusa bento banget jauh itu segot mubala kok bento banget. Ora bento biasa di bento apa? Bento. Ora tambah angen-angen swarga tetep murah timbang napa? Paham ya? Kalau zina aku bayar, selingkuh bayar, bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar swarga. Ya orang zina berarti kemal-kemul di kamar tengok-tengok toh. Zina butuh kelayaban barang. Wis bayar neraka. Gampang. Lho tenan to, pancen aku gampang. Ning mari bulat asen nerangno. Ora wati ngalim nerangno ilmu, ora paham. Ora paham. Ya bulat ora paham, ora bulat. Manyangkut syafaat ngoten iki. Sampeyan aja lebono ati. Enggak lebono ati. Syafaat wis kok. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini bersama. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursid-mursid itu joyo, udah sawangane iso nyafaati bengi. Tapi kejak maca hadis iki kan lemes. Nak Nabi Nuh ora iso, pemeneh Pak Yai. Lha iki hadis sahih. Lha iki hadis sahih, bener. Nabi Nuh nabi populer, nabi papan atas, nabi ulul azmi atau nabi apa? Papan atas, secara klasmen tuh. Papan apa? Mboten. Nabi Musa papan atas ulul azmi nggih mboten. Sak top-top ulama derajate mbek nabi ku kuwatir berkilo-kilo, bermil-mil. Lan jogeman ngaji wong alim tak jogeman rusak ilmu dari ben percaya apa ada keben, percaya murtad apa ada ya napa? Ben. Dari awalnya gak butuh dalil. Butuh cerita nak mursyid iso nyafaati. Nah dalil-dalilan ya iki dalile. Nuh nyerah Nabi Musa napa? Nah dalil lho. Ada terus lemes kuatir gak apa. Modal. Sing ora nek hadis wis warga ya ila matabnu adam ing qata'a amal. Illa min talas. Ini pertama iku modal sedekatin jari. Sedekah iku jariah. Jariah artine ngene lho, nek kowe amal 10.000 rawan teh. Nah 1 juta kok luwe awet. Paham nggih? Padahal syaratnya sedekah kok kudu sedekatin jariah. Sing rawan mili terus potensi mili terus mesti sing akeh. Sithik entek dalam to. Jadi kaji Nabi yo pinter. Nabi ora pinter. Jadi kowe nak wakaf tanah go masjid awet. Paham nggih? Berhubung ke masjid jadi lari tok sempal. Paham? Loh nggih lho. Ke wakaf madrasah tanah awet. Paham nggih? Kusen-kusene tok sempal.
kepala. Pemenang boto mau saya untuk bangunan dirombak mergo untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sudah koten apa? Jariah dan tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye ini gonta-ganti wis tetep tanam damai. Mbok bangunane gonta damai. Penting Nabi ora goblok, dadi swarga iku larang mewah. Jadi orang muni sudah kotin tok ditambahin apa? Jariah. Jariah ini makna terjemahane sing mili, sing mengalir, sing terus. Iso kok tes to terus ora terus iku kan kekuatane to. Paham nggih? Nak ngono ora abot pokoke lha timbang kowe ora modal terus arep-arep syafaate napa? Gusti Kanjeng. Nah niki ben sampean rasa kaprah. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara sharihul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa napa? Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Jadi wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jenengan jenengan syafaati. Jawab Nabi fa'inni bikasrotis sujud. Nggih, ngene hadis napa? Fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulungono sironi ingsun. Bikasrotis sujud lawan aki-aki napa? Sujud. Kowe nak kepengin berak syafaat ku sujudem sing akeh, ibadam sing akeh. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah, dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berak disyafaat. Bukan dengan bayangan kue gento nakal karep penunjuk napa dispen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab napa fa'inni bikasrotis sujud. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Ben sampean gak salah kaprah, bener kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek napa? MC, pengatur acara nih. Senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing kang tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niki rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering napa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam mahmud. Nah ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal yaitu tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal ya rupane tahajud. Iku fa'inni bikasrotis sujud. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya sebuti wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal laka sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama paham ya misbah niku ulama maknane nafilatan wajibatan mafrudotan nafilatan. Di Quran ana lafaz nafilah tapi maknane mafrudah. Sampeyan delok teng tafsir teng ayat itu nafilatan lak nafilatan faridatan mazidatan laka. Mat kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artine wajib, satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupane di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab asa kalau buka maqamam mahmud. Lagi kowe berhak di maqamam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ora gratisan. Lewat kewajiban apa? Saman delok teng tafsir nafilatal lak faridatan mazidatan laka. Jadi buatan sunat dengan arti tatawu buatan tapi apa? Faridatan mazidatan apa? Laka. Nah, rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal piyambak majibna sholat nawawi witir. Paham ya? Karena yaitu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat, ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulunga sira ni ing ingsun bikasrotis sujud kelawan ngekeh-ngekehno napa? Jadi orang yang kena pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham nggih? Berarti kon ngekeh-ngekehno napa? Sujud. Nah, dengan sujud ini penting. Nggih. Karena sujud ini satu kategorisasi
Jadi gamane manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zolimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapati sajidin. Nah, dengan gue sering sujud, itu dengan sendirinya podo be kelompok Nabi. Ya ini ku Nabi sering dikhitopi wakum minas sajidin. Ben roh sampeyan asal sujud ya. Teng Quran Nabi sering kena khitab wakum minas sajidin. Lan ana sira Muhammad iku minas sajidin, termasuk golongane wong sing tukang sujud. Mulane kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngopong kados Ibnu Umar iku mboten nate ndonga juar. Karena dia itu punya keyakinan, kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten ya. Kados kula sebagai ulama nggih jarang ndonga. Dia ndonga sak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan mbek Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, maka ya sak kelompok mbek Nabi. Ketika yaumanatu kullu udasim imam. Paham ya? Ini ilmu orisinal, ini tidak buatan saya, tapi ini orisinal. Paham ya? Lagi saya asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini original ya. Artinya ada dalil Quran hadis. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kita masuk di situ. Yaumanatu kullu unasim imam. Nah sementara kita kategori minat sajidin ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya imam sajidin dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Ya manat ukula unasim. Ya sama. Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yasu alaihim ayatika wa yu'allimul kitab apa? Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah ya masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu. Ya mana tuh kulau nasib nama? Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang, sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis shalih. Orang sama maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Ndongakno yai. Wong saleh ora iso. Paham ya? Niki penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Niki ilmu orisinal ya, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran nglebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa zumara, nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam nggih napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi ampuh, pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Nah, yang NU malah kemana Islam liberal, Islam macam-macam, Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, Salafi BK. Kelompok Salafi paling gede, gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang Salafi musuhnya pondok Salafi. Agar pondok tulisi Al-Fahadus Salafi. Tapi gege pondok musuhan kelompok apa? Salafi. Lah ya Salafi sing ditobah. Nah ya sosok ya muni As-Salafi. Paham ben sampean rasil silsilah menyangkut apa? Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Ya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Faridatan mazidatan lak. Satu keperduan yang harus kamu lakukan.
iku lagi asa ayat asa karo bukan apa maqamam Mahmud. Tapi yang jelas lewat ngaji hadis sahih ini sampean tahu Nabi Nuh mau angkat tangan. Nabi Ibrahim bikin apa? Jadi nanti kalaupun kita masuk kategori itu bukan karena kita sudah masuk secara kriteria ke situ. Ini ku wong sing njuk syafaat teng Kanjeng Nabi dijawab fa'in ni bikasrotis sujud. Eleng-eleng nggih silsilah niki. Fa'in ni bikasrotis sujud. Nak ngono kowe kudu sering sujud. Nak wis kowe sering sujud ditulis minas sajidin. Lah Nabi ku kelompok sajidin mergo Nabi dikhitabi Allah wa kum minas sajidin. Lah nak kowe kelompok sak kelompok ambek Kanjeng Nabi mlebu ayat ya manatu kullu nasim bi imamihim. Ning orang-orang mahsyar wong dipanggil lewat pemimpinnya. Lah pemimpinnya sajidin tentu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpun mlebu. Lah nek dari awal sampean ra kelompok sajidin mlebune sanget. Mak sujud ora betah, betah sithik perkara utange akeh kasuse akeh. Ngger betah ora krana pangeran, ra krana nyifati napa? Nyifati probleme dhewe. Iku sing suwe ra sujute probleme. Mohon kalau terus nanti jelas Nabi, buat nabi wong menyerah dan terus ini walakini tu Musa. Tetapi ini soano siro Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam. Alladzi rupane Musa kallamahu wa kang ngendikani ing Musa sapa Allah. Wa a'tahu lan paring sapa Allah ing Musa at-Taurat ing Taurat. Kala dawuh sapa nabi, kaya tu namung padha sowan sapa Anas Musa ing Musa alaihi salam. Faya puru mongko dawuh sapa Musa lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi sanafati. Walhasil nabi papan atas mesti iso kabeh mulai Ibrahim Nuh sampai sinten Musa. Wa yadkuru lan eling sapa Nabi Musa khoti'ah atau ing salah Musa ala rupane khoti'ah soba kang nglakoni sapa Musa. Itu termasuk jotos wong barang iki. Fa taksi wong. Nabi nang preman jotos wong nganti mati ana wong Nabi Musa. Faiz taksi mongko isin sapa Musa robo pengerane Musa min hasangi khotiah. Walakin itu tapane suwana sira kabeh Isa ruh Allah wa kalimata. Faya tu namung padha sowan sepenas Isa ruh Allah wa kalimata nama gelar ya rasa manani. Manani kaya terus wong Kristen Roh Kudus. Paling orang wong Islam nak maca ayat-ayat ruh Allah. Mulane dari pendeta-pendeta sekarang kalau di Kanada di McGill itu jadi nyanyian Islam. Umat Islam itu diam-diam mengakui kalau Isa itu Roh Kudus. Mergo istilah Quran adaran Isa kenapa ruhu? Ruh. Paham? Mana kiai modern saiki maknane ruh ora iso. Mengko mirip roh. Mirip roh napa? Kudus. Dadi ora usah dimanani. Adane nek cara bahasa Arab ngoten bahasa tasrif. Idhofatut tasrif. Satu gelar kehormatan. Tapi ora usah dimaknani. Nggih satu gelar napa kehormatan. Ora kok artine Isa itu bagian dari rohnya Tuhan mboten, tapi napa idhofatut tasrif. Nggih dalam bahasa Arab itu begitu itu biasa. Ya napa? Ya. Nggih to kayak bahasa Kristen kan misalnya kalau mati itu kembali ke Bapa. Podong Islam nak dari mati sekarang balik ning Allah Subhanahu wa taala. Apa balik terus ning pangkuane pangeran. Wong Islam nak darani wong mati innalillah wa inna ilaihi raji'un. Mulane nganti ana aliran wahdatil wujud itu mergo wong elemene ke Allah sampeyan mate ya balik ning Allah dari innalillah wa inna ilaihi napa? Ya mergo dalile wa inna ilaihi napa? Raji'un. Mulane wahdatil wujud mirip wong Kristen malah. Mergo wong Kristen ya meyakini kembali ke Tuhan apa? Bapa. Mati dengan tenang. Lah dia kejet-kejet ya orang mati to malah lu. Gendem malah sing apik. Angger mati mesti dengan mergo nek kejet-kejet ya orang mati to. Iya, bahasa orang bener kabeh. Sak mati mesti dengan apa? Kurang kejet-kejet durung napa? Durung mati. Ngono kok mboten del. Supaya kulo mongko matur sapa Isa lastu gunaku. Lastu ana ora ana sapa ingsun gunaku. Iku ana ora ning posisi sanapati. Walakin itu nih ben sampean ngerti kelebihan Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ini sowana sira Muhammad dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdan itu dadi abad. Wah niki eling mumpung sampean ngaji wong alim eling tenan. Niku lha nyifati lucu, malah teng mriki niku wau Nabi Nuh kan digelari awwalu rasulin ba'atsahu.
Nabi Musa disifati kalimu wa, Nabi Isa disifati ruh. Lho Nabi Muhammad paling hebat malah disifati abdan. Malah kok bener, malah kowe kudu percaya teoriku. Jadi gelar tertinggi cara Allah malah apa? Abdan. Wah, nek pengiran. Napa? Abdan. Mau Nabi Nuh gelare keren. Nabi Isa ge keren, Nabi Musa napa? Keren. Lho pas Nabi Muhammad malah mau terima napa? Abdan. Wah, terima napa? Abdan. Kowe saiki sowana Muhammad abdan, ndekne iku kawula utawa budak. Kodhu firokan teman-teman dari sepuro lagu gede abet apa mata kodam apa-apa sing dhisik mindabihi wa ma. Dan iki hebate Kanjeng Nabi. Tangan-tangan hadis niku lho nek maca hadis iku nangis, ya nangis tapi tangan-tangan ya nakalan. Nakalane ngene. Nabi Nuh gak iso nyafaati kan fayat guru khoti'atahu allati asoba min fayat takhirab. Angger kon nyafaati eling salahe. Nek eling salahe terus isin. Nabi Ibrahim eling salahe terus isin. Lah Nabi Muhammad eling ra apa-apa di sepura. Walane ning kene disifati abdan kok ghafira lahu ma taqaddama min dhanbi. Eling ra penting wis napa? Dipura. Mau Nabi Nuh ra iso kan perkarane eling salahe. Tapi Ibrahim ra iso mergo eling salahe. Nabi Isa ra iso mergo eling salahe. Pas Nabi Muhammad nek eling ra eling wis disebut sepuluh. Ya nak kalah tapi pancen tenang. Mulane nak wong sing alim nggih sing tahqiq ketika maca surat Fatah liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambihi wa man ta'akhkhar nunjukno nak nabi berak nyafaati mergo wong ra iso nyafaati mergo salah. Nak salah fayas takhirab terus isin. Lah nabi salah sik ra salah wong wis disepuro. Banggune ra disepuro dakwahe tenanan nek rumah budak nang dakwahe tenanan. Lah nek rasul dakwah tenanan ya wajar pancen rasul. Kiai dakwah tenanan wajar wong kiai. Wong tukang angon wae kok dakwahe tenanan. Iku aneh. Lah Nabi Muhammad senengane mau dadi abdan. Kula maca hadis niku nangis. Kula punya sanad sampai ke Kanjeng Nabi dari guru-guru saya. Dan saya baca di hadis sahih. Kanjeng Nabi itu pernah ditawari, "Ya Muhammad, khayyarani Rabbi baina an akuna rasulan malika wa abdan nabiyyah." Ketika puncak Nabi itu dekat Allah itu disuruh milih, "Mat kowe iku iso dadi rasul sing raja kuat. Utawa kowe milih dadi abdan nabiyyah." Ora abdan rasulah tapi napa abdan nabi. Apa kowe trimo dadi budak, dadi kawula sing dadi nabi. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Saat Allah mukalamah mbek Nabi Muhammad itu pinggire wonten Jibril. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Niku tenggene Musnadu Ahmad. Hematku sing sopan, sing tawadhu. Faktartu an aku na abdan nabiyya. Aku milih dadi abdan nabi. Nabi milih mau trimo dadi kawula. Mergo dadi kawula kuwi enak. Nak salah ya pantes, nak apik koyo kluwen. Lho nggih to. Wong awam nyumbang masjid 1 juta. Tukang angon wedhus luwih akeh timbang kiai nyumbang 10 juta. Wajar sing ngugemi masjid nyumbang paling akeh sing puasa sing didang. Ketua madrasah nyumbang madrasah 10 juta. Ora ketua apa wong awam tukang angon wedhus nyumbang 2 juta. Kira-kira pangeran nilainya akeh ndi? Sing ra melok-melok. Iku hebatnya Nabi Muhammad. Beliau mau sisikno mau abdan. Aku mau kawulane Allah sing dadi nabi. Maksudnya dadi nabi apa? Berfungsi jadi mediator, jadi mediasi antarane langit mbek bumi. Tapi tanpa status rasul. Maksudnya seperti nak rasul. Nak rasul itu nasibe kaya Nabi Musa, Nabi Nuh. Yaiku dikai kekuatan sing supra, sing yaiku Nabi Nuh duwe tufan, akhirane banjir bandang. Nabi Musa duwe tongkat. Nabi Isa duwe suwo, wong mate iso disuwuk urip, wong picek iso mari. Mergo rasul di kekuatan mukjizat sing dilindungi langit. Nah abdan ora kaya Nabi Muhammad tepak-tepakan. Tepak ya umat Madinah ra tepak ya ora mandi tenan. Wong Nabi Muhammad disifati ning Taurat itu nak ndonga iku nak tepak Madinah tepak ora lucu itu sifat kok ngono. Tapi itu justru kelebihane Nabi Muhammad iku posisine mbek pangeran bener-bener kawula tanpa kontrak politik. Nah Nabi Musa nganggo kontrak politik. Misalnya Nabi Musa diinstruksikan, Musa kowe saiki dakwah ning Firaun. Nabi Musa wedi, fa'u jasa fi nafsi khifatam
Musa. Ndekne wedi. Wong kok ngadepi napa? Fir'aun. Lagi pangeran ndak ngendikan la takhofa innani ma'akuma asma'u. Kowe aja wedi, tak lindungi lagi wani. Nabi Muhammad lawarat ora entuk. Artinya Nabi Musa wani wajar mesti kawal Jibril. Nabi Muhammad lawarat napa? Kayak kiai dikisip kendel wajar dikisip Saifi. Kayak kula lawaran ora dikisip Saifi. Militer kendel, polisi kendel wajar gopes. Betul. Mulane hebat Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lawaran. Ora usah kontrak politik be Allah dilindungi, bareng jotos iki ambruk tenan. Paham nggih? Diwantem yo tiba tenan. Diusir kelunto-lunto. Padahal Nabi Musa diusir ngliwati laut seblak. Laut Merah nyiwak liwat mentang-mentang nggo ono kotek. Nabi Nuh mutang nekakno tofan banjir ban. Muhammad lawaran gak dipo, wijur lara tenan. Ndelek niku wasur sikile wong kafir ndredeg tenan. Ngomong ora bawa tongkat ra apa. Mulane kula nu ambek Nabi Muhammad itu penggemar berat. Kula nu mulan dadi kiai itu paling siap ino. Kula ubal biasa dipisoi wong iki. Kaya urip kula kaya wong awam. Kadang-kadang sarang kula asile Gus sak mulyane jenengan kok. Terdadah-dadah saya. Yo malah sing mulo ngene iki cangkem wae. Wong style moni, terus style moni kula nu pengagum berat Nabi Muhammad. Dadi carane urip kula nggih ngeten iki. Kula nu pede pas mulang ngeten iki to, hakon. Kula pede pas mulang ngeten. Mergo pas mulang niki berarti kula sedang marisi Kanjeng Nabi sing nyasu alaihim ayat. Di luar mulang kula mboten pede. Nane kata tiyang dijagal kula, Gus Ba nak mulang lucu nak ditamoni kok ra enak kabeh. Mergo kula pede pas mulang tok niku. Mergo kula yakin pas bener. Engko bar iku ora pasti bener. Jadi mas ini umat waras ya, kemana waras maksudnya. Mengkarwan mulang hadis kok gak waras. Paham nggih? Lah nek sing mulang hadis darah apa malah parah. Jadi kula nganteni pede mergo mesti pas napa? Waras. Nah di luar iku kula ora apa pas waras apa ora pas. Akhire mboten pede lho, mergo gak yakin pas napa. Mungkin kula salat pede malih. Mergo munajat mbek pengiran mesti waras e, pas salat mosok ora waras. Itu sirrul aulia. Semua wali, semua ulama pasti punya watak begitu. Delok Badim Yati Pandai Gelang, Mbah Fadol Senori, Mbah Misbah itu rata-rata tidak nyaman dengan tamu. Bukan berarti mereka sombong, tidak. Mereka itu merasa dalam posisi yang tidak mesti benar. Tapi nak sholat betah-betah, dia mantap mesti benar. Sholat keliru nih sholat tak nganti pi. Nak mulang dia betah mesti benar. Bener sampean sirine. Ngono nak ulama ra jajan paham, padha pahame. Mergo padha disandine cara militer padha gadah apa? Gadah sandine. Aman ora paham. Piye yo? Kok ngono piye? Ngono wae ora ulama gak paham. Ora ulama kok nebak ulama. Nah ora ulama yo nebak padha ora ulamae. Paham? Wong ora ulama kok nebak napa? Ora karepe. Patah to kiai alim teng Indonesia nak ditamoni mboten apa? Mboten nyaman. Bukan karena apa-apa, mereka di dalam posisi yang tidak yakin benar. Paham ya? Tapi kalau pas ngajar kan mesti bener, do pede. Aku kan ngene nganggur bar mulang ya sumpek tenan, ya biasa dadi men. Tapi pas mulang ku pede di bener. Mus pari basane wono iblis bawa apa ge wani yang pas bener. Menate mau setan iblis ya wani, mari mulang lagi bener. Lagi umat napa? Bener. Kanjeng Nabi teng riwayat nganti ngaten nggih. Aisyah niku niki persis ngaten kula gadah sak. Nak wonten mendung, mega. Iki mlebu metu. Dadi tarot dada fiyaumi. Dadi Nabi kan cara nggih ana unsur kados cara wong sakniki kados unsur jadab, tapi mboten jadab sing semua itu. Kaya mboten napa. Mboten nyaman. Bukan apa-apa ya, karena beliau tidak yakin kalau sekarang itu sedang baik atau tidak. Misalnya begini, ana mendung. Mendung itu kan dalam sejarah Quran kan falam marauhu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Jebule bal huwa mastajaltum bi rihun fiha adzabun alim. Ketika ana mendung itu potensinya kan udan. Nah udan rahmat, tapi potensinya juga udan bledak, udan bencana. Cuma kita karena kulino tomak, kulino hati atas mesti hadza aridum mumtiruna. Iku mesti mendung sing nurono jebule mendung iku balwa mastajaltum bi iku mendung
Karena Nabi wong saleh sing isih orisinil tiap roh mendung ya membayangkan potensine iso mumtiruna tapi potensine ya iso azabun. Jika Nabi dedek mlebu metu. Ya Rasulullah wonten apa jenengan mlebu metu? Iki ana mendung. Mendung iso mendung sing gawa rahmat. Mendung sing gawa akhirnya Nabi dedek. Mergo dekne wong adan tenan dekne kawula ora roh gandake Allah piye ya ora roh. Dan beliau yakin sekali bahwa setiap saat Allah iso bentuk itu jadi azab. Meskipun ya iso wae rupa roh. Akhirnya Nabi berdek, saking berdeknya terus istinat ning Allah, terus donga Allahumma hawalena wala alaina. Ya Allah umpama dadi udan ya ghaisa muhisa, sahan mubarokan. Sampai udane didongani Nabi muga-muga dadi udan sing berkah, sahan mubarokan. Wala tasab. Karena saking keotomatisan Nabi dengan Allah itu budiah betul. Nah kita kan gak ubudiah blas. Kayak Allah kena ditebak, mendung ya rahmat. Paham nggih? Kowe kuwabe berarti ana rahmat, nyen bekhadun nafsi dasar dablek, paham? Paham? Nah Nabi tidak begitu, bahkan roh mendung karena pernah ada kasus iku kaum Nabi Ad ya. Kaum Ad ya. Ketika roh mendung, salam maru auhu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihim ketika mendung bergelayut qalu hadza aridum mumtiruna mumtir imtar iku mendung ape udan jebule bal gua mastajal tumpiri khun fiha adzabun alim tudammiru kullasyai'in fi amri napa rabbi. Ibu kula mun sering tangkrut kula. Gus kali-kali urip mbok ayam bareng. Kula ra ayam jenengan pedak mulang. Sajane perkara kula mboten yakin, kula warase pedak mulang niku. Bariku wis ra pati waras. Jadi kula kan tahu diri to. Artinya tahu diri ya tahu diri. Makanya kalau nak mulang sih nganggo kitab. Karena dengan nganggo kitab kita dipandu, misalnya mulang Quran dipandu Allah, mulang hadis dipandu Nabi. Karena ada teks. Dina nom balik nama kitab kok pede yo ngawur pada blok wallahu alam, tapi sing jelas niku paham. Niku hebat lho wong pede tenan, paham nggih. Karena kita ngadepi hukum wal, ngadepi napa? Itu Nabi Muhammad. Jadi kados ngoten. Setiap hari begitu. Wonten apa mawon? Lah lunga nak barang biasa. Nabi mesti donga ya Allah, antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udzubika minal dubna fis safar wal ka'abah fil munqal. Apa lunga ngono? Ya Allah, lunga kula niki paringi lunga sing berkah. Ampun sampai keluarga kula wonten napa-napa. Antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Wonten apa mawon Nabi itu tingkat kegrogiannya tinggi karena beliau sadar betul hanya abdan ini balik nang gelar napa abdan setiap Nabi Musa ora karena mentang-mentang rasul ana apa teken jalan paham nggih wong dene kok tongkat sate ya wis pepak plepol kok napa tongkat napa mau disebdakno ping pira wae diganggu paham nggih Nabi Muhammad itu enggak ada napa-napa pas perang Uhud dipanah sempal tenan untune nggih sempal tenan. Wa udmiya rislu sikile nggih catu tenan. Duber Abu Jahal ya lari-lari tenan. Nabi Musa kok Abu Jahal, wong Firaun sak bolon tanane nggo tengkat seblak beres. Sudah selesai. Mulane cara sampeyan ketemu pangeran, ambek Nabi Muhammad yo makome langit be bumi. Terus Nabi Muhammad, "Mat, kowe kok nekat sebab apa, Mat?" Gusti asal sing perintah jenengan iki kula nekat. Tapi kan tak jamin tak selamat niku mboten penting. Wong kula kawulane jeneng. Nabi Musa ngupung ditakoki ngono. Sampe kok pede kena apa? Wah, paten apa mergo tongkat. Alah sapa. Sepule ke percaya tongkat. Bulet Nabi Musa bulet. Hisabe bulet. Oh, lama damai. Wong abdan, napa? Lho niki tenan betul guyon khas ulama. Tapi memang begitu. Kalau kula sampean ketemu pengiran aman lho. Kiai rapati ulama rapati kan damai mulang gayaku kaya wong awam. Kaya wong awam iso maca kitab wis alim banget. Lah ana serbanan maca kitab keliru, serbanan jadi keliru. Ngono wis tak britong. Oh, urip kula ya kerja gak wong awam anggere esuk kula teng pasar mbek anak kula. Dadi ngalim wis keluwen. Oh, tidak ada pasar kok napa? Ngal. Wis keluwen. Maksudnya napa? Keluwen. Dadi tenan betul ya. Jadi kula pengagum berat mek Nabi Muhammad. Kula nak maca syafaat nangis tenan. Karena Nabi Muhammad itu memang luar biasa.
Santri sarang sing nang Mekah sampean takoki, pas teng arepe Ka'bah do derek kula. Gus ndonga napa jenengan? Cangkemmu lama kok ndonga. Iku ora usah ndonga, ngaji ya mbek aku ning ngene ngaji. Niku kula ijazahi ayat Rabbana wab'athihim rasulan minhum yasu alaihim ayatika. Wes ke tak biat teng arepe Ka'bah. Nah jenenge santriku tenan. Sifate nabi sing iki lho eling-eling nganti mati. Iku sifate nabi sing selalu berkomitmen mulang. Yasu alaihim ana hime lho. Ayat iki. Dunga ora jelas semua. Nek mesti dunga sebenarnya nabi aku. Niku rasane kula luwih parek mbek Nabi Muhammad karena kita nggawa amanat sing dadi sifat lazimahe Kanjeng Nabi. Sifat sing bawaane Nabi niku ya sualihim ayat. Mulane ciri utama ulama sing kudu mulang. Ya soal nasibnya mulang terus murid ora jelas-jelas ngene iki yo ora usah rasakno. Nek kowe pancen ngaku abdan yo ora nuntut apa-apa to. Wong rokok sapa kena nuntut berarti ngerasa ulama. Ulama tidak dihormati. Lah nek kula ngerasa abdan. Kawula ketemu kawula disaling nuntut. Ya wis ora usah nuntut, padha-padha napa? Kawula. Jadi hebate Nabi Muhammad. Niku Jibril ku ngekeki isyarat. Tenggene riwayat Musnad Ahmad fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Mat sing sopan. Maksud sampai milih dadi rasul. Kon milih dadi abdan nabi. Abdan apa? Nabi. Artinya Nabi tetap jadi mediator antara langit dan bumi, tapi tanpa fasilitas yang keren. Kalau Nabi Musa kan duwe tongkat, paham ya? Nabi Nuh duwe tofan, Nabi Sulaiman malah paling mlebu swarga paling buncit, kebekan fasilitas, angin doyan, jin doyan, setan doyan. Wa minas sayati ini mayyahusuna lahu wa ya'maluna amalan dunal setan dipekerjakan jin. Lho tekan wedokane ya akeh 100 piro. Mulane Nabi Sulaiman paling gurih mlebune napa? Swarga. Mergo dadi nabi bek fasilitas. Wah, kok Nabi Sulaiman teng riwayat Nabi Sulaiman akhirul anbiya dukhulan al-jannah. Audit suwan kok kowe tiku. Aku Muhammad ora awal ora apa Nabi lho. Lho Nabi numpan wis parah, Nabi ku pancen paling parah. Nganti Abu Bakar tukaran mbek Fatimah gara-gara Nabi wis parah, urusan dunya itu parah. Mau ngendikan bolak-balik Nabi itu secara kenegaraan itu punya humusil humus dari tanah Fadak dan Khaybar. Paham nggih Mas Bagis? Saking tanah Fadak dan Khaybar. Lho wong duwe humusil humus e Pak Amin sering ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nurisu matarokna sedaqatun. Aku iku nabi ora pantes donyaku diwaris. Lagi kabundut Fatimah ku kere. Ya lho warisan ra oleh Abu Bakar. Mergo wasiate Nabi. Donyane Nabi ra iso diwaris, asline dadi betul mah. Entak ngamek dene urusan donya ora apa. Wong ora melok-melok blas, urusan donya ora melok-melok blas. Sampai anake lho ora oleh melok-melok Fatimah. Sampai akhirnya dadi geger, dadi sejarah Fatimah geger mbek sinten? Abu Bakar. Dunya sithik kok dari Matarok napa? Sedekah. Paham ya? Wong bebas hisab deh. Wes ngono kontrae pengiran bendina ndonga Allahumma ahyini miskinan wa amitni. Ubahe Nabi dari panutan jae ndonga iku kena wani. Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Bisa tak trio waqturni fi zumratil masakin. Oh kira ada dhuwit dir. Mulane dadi kiai kudu ana sing ngawur kaya kula. Mergo paling rodok wani. Lho kula cara marang paling wani to. Kula kan ora biasa terhormat, kan biasa mawon. Kula urip dhewean nggih biasa ora dihormati wong ngene apa? Biasa. Wong kula biasa ning pasar-pasar takok. Anak iki Nur Salim niku lho, Gus sing alim Gus Bak sing sinten takok itu kula. Oh, tapi niku rapati kena diatur jamku ki enggak wong alim ora kena diatur. Wong alim kena diatur ora alim. Saking awam kula. Mulane sampean rasa GR terus ngaji mbek aku terus apa kontrol apa ngriti ora ngarah susah kula bubar ora susah mung abdan wah mata sama kena kelas apa ab lha niku delalah ketok nak nabi niku pancen wahyu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu niki kan hadis sahih dawuh Kanjeng Nabi nyifati awake dhewe niku abdan napa delalah teng Quran ki ngoten nah sing terkait Nabi Muhammad itu Quran mesti nyebut abdan Subhanalladzi asra bi abdihi. Kabeh nu abdan.
ara'aital ladzi yanha abdan wa ulama isma abdan kono artine Nabi Muhammad. Hebatnya Nabi Muhammad. Wong Nabi paling hebat Quran hadis nak nyebut trimo abdan. Kowe ra diundang Pak Kiai tersinggung. Dianggap wong awam, nabimu dhewe trimo abdan. Macam ini ngaji sensitif jauh apa kayak bener. Mungkin kalau BPD, pas bener, pas waras, pas nawa, pas waras. Mungkin apa ngaji yo empo, alam. Lagi pas nawa, pas waras. Menyatakan ngoten. Sampai sing apal Quran hadis cek istilah Nabi paling banyak abdan. Subhanalladzi asra bi abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wala ala rasulihil kitab. Ala abdil kitab. Mergo gelar abdan gelar sing bebas hambatan. Mlebune swarga online lho super. Mergo abdan. Nabi Musa bulet. Saya aku takokke kok pede kadung Fir'aun. Lah jenengan gawe tongkat mesti nyebut tongkat. Wah, dibulet cerita tongkat. Cerita napa? Mana kula ngerti jaje hizib saifi hizib baru ora pati tak tampa. Kuwatir kula kok Nabi Musa. Kula riyen beboyo dijaje iki hizib baru wal bahi hizib saifi macam-macam. Hizib nato. Mboten pati kula tampa. Ketoke mboten kul kabil tu wah mboten pati kabil tu wah. Ketoke. Ya gara-gara niku kula kuwatir kakean audit, kakean apa? Ah ini gak bebas napa? Tenan iki sampean kepen lakon sak kuat ya lakon ora yo. Ngono kok repot. Yang jelas niki Muhammadan napa abdan paham ya? Abdan apa? Qad ufira lagu mata qaddama min dzambi wa qala rasulullah fayatuni mongko padha teka sapa kalkune ingsun. Pak sak dene mongko njaluk izin ingsun ala resti ing atase pangeran ingsun. Fayudan mongko den paringi izin sapa li kedhe ingsun. Lagi faida ana ra'aituhu wa qatu napa sajid. Iki ngetokno iki nek keterangan ulama mesti selaras. Kula wau kan mulai ngaji ngelem-ngelem sujud. Nabi pertama untuk syafaat juga dimulai faida ana ra'aituhu wa qatu napa sajid. Jadi Nabi pertama nyuwun syafaat ora langsung di syafaat, pokoknya setiap kali madhep Allah posisine napa sajid. Mboten njaluk, guys pokoke pas madhep Allah dekne posisine sujud, mboten njaluk syafaat mboten. Akhirnya Allah piyambak sing pirsa. Saya douni masyaallah. Pas sujud be Allah ditinggal. Ya tujuan Allah ya gampang, nek ditinggal kan sujude suwi. Nah langsung dijak omong-omongan kan sujude ora suwi. Fayuqalu mongko den ucapno ngene, ya Muhammad irfa' ra'sak. Qul tusma' sal tuqta. Dadi sing nyuwun kan njaluk malah Allah. Ketika Nabi setiap kali madhep Allah kan langsung sujud. Nabi meneng ae. Nggih namung muji-muji pangeran, mboten nyuwun syafaat mboten. Paham nggih? Namung muji-muji sinten? Pangeran. Pangeran piyambak sing memberi hak mat siram angkat. Kul tusma kuwi ape ngomong apa tak rungokno. Wa sal tuqta kuwi ya apa tak ke? Iku Allah sing dawuh sing memberi fasilitas itu, bukan permohonane sinten? Nah, Nabi piyambak sing penting ngadepi Allah posisine sujud. Mungkin lewat ngaji ini, sampean tengah ke pulau cek sekuler, cek modern, pokoknya pulau ini ulama orisinil, nak pas waras yang tadi, ulama apa? Orisinil. Sementing urip ngekengkena sujud, paham ya? Ngekengkena apa? Pulau modern sering sujud, sampean sing batu itu capan orang tahu apa? Pulau modern itu nang sujud, masalah kan? Beri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hanan ya badi as-samawati wal ardi ya hayya qayyum dzal jalali. Annarita nahnu wa dzurriyyatuna wa rasul ya Allah wa dzurriyyatuna man ahbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa rasulan kana lil alamin nuran wa rasulan rahmatan lil alamin wa rasulan ilahana ya Allah anta qayyum samawati wal ardi fatir. Aktimna bi rahmatika fi rahmatiku aktimna ya Allah bi kaulikal jabbar hatta nuktimu ilaika ya Allah wa anta anna rabbi wa nuktimu ilaika wa nahnu ya wasajiduna laka hamiduna laka musabbihuna laka ya Allah wa inna la nahnu shafun wa inna lam subhanakallahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam wa baraka sallallahu subhanahu wa ta'ala wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.